pelaku seni anake iso munggah derajate dados aparatur negara dadi polisi lho. Sing ngomong sapa? Lah ning Polsek Binangun. Loh, nyopet kecekel dek kenane kok. Jakat menjadi Pemda, Pak, pegawai Pemda ya. Alhamdulillah pemerintah daerah. Pemain dangdut. Oh. Saya wis Kerejeki. Ya ngono lho. Barokah. Iso ibadah. Ya ngono. Ya ngono. Ya apa? Hei, Ya apa? Ndang. aturan enggak wong sing pagelaran. Wah, priyayine ganteng. Panggah ganteng. Kuwi iki karemane yoga kuwi dagelan iki. Monggo. Oh. Manjen biyen iki yo Pandia Semoro bangun. Padha sugih dhuwit Serampat. tenanan. wala kekek. Godril. Dulu tau. Padha sugih dhuwit. Wala kekek. Dani. Jamong. Oh. Wala kekek. Orek-orek. Tahlilan. Yes. Kowe tak tunjuk lho kowe.
Wong iki budaya mbok rusak iki kepiye? Sing rusak sapa mbok tak ganti no. Lho wong sing munggah iki lak ya aku sik diteruske kepenak Sing sak ana sapa tambahan. sing munggah awakmu sik? Lho iya Sing munggah ki ya yoga sik. Lho. Yoga terus sinden terus jalan terus awake dhewe. Lho iya ning lak nggon papan panggonan ingkang sampun dipun paringaken lak nggih dagelan. Dagelan. Lah Kowe enak ngene dikira kejak Lah salaman. iya. lah wong dalang iki wis dalang fenomenal lho kowe kok dadak ora tumon ngerti dalang Aku- sak Nuswantara. Aku wis alhamdulillah bengi iki seneng aku. Pripun? Temu dalang nggih kaos tangan nggih kaos kaki iki lagi iki. Wah atane kuwi ora kaos Ngene, tangan Gus. ya, Bos. Apa? Ben ora adem. Iki ora kok kaos kaki ora trasikile nglangseng iki ya iki. Kowe kok ngerti nek aku ki sapa sawah? Lah wong dalang niki pun misuwur kok jenengan Nggih, ki piye to? Ngapunten. Pangapunten Mas. Sik to, misuwur apa misewur? Misuwur. Nek sewur iki cebok, Mas. Mboten. Wong kula niku nek nggih Nek sambut sampean gam. pancen dagelan sing Cih. kondang sak Jawa Timur. Mboten, mboten. Pane nggih. sampean ana yoga iki. Nggih. Mas Tukaji, aku lek gak jog klinik jog kluduk gak iso guyu jare. Pancen kula picados panjenengan. Nggih, nggih. Yoga panjenengan kok pilihan sedaya. Ha-ha. Dadi niki pun sepuh-sepuh pun pilihan terakhir niki. Ya kurang sagongan. Nggih. Ya aja ngono ya digongake panjang. Mboten, pilihan terakhir itu tegesipun kualitasnya Oh, memang ya ini wis ngoten lah, ya. nggih nggih. Mula nggih alhamdulillah Seneng kula. kula tinimbalan ndereke panjenengan kaya kesiram banyu anyep dalu menika. Seneng. Saestu Mas kula niku lagi roh iki aku dalang. Jan kula jan kaya nggih ngoten kaya kesiram banyu, Mas. Banyu aki jenengan. Banyu peceren. Kula lagi ngerti niki dalang nggih sabuk tinju ya iki. Guyon nggih, Mas. Sawu tuju gundulmu. Iki kanggo penolak angin. Ben ora masuk Ya angin. Allah. Aja ngenyek lho kowe. Pripun? Dalang iki sugih lho. Tok Wah, Iki yo dalang yo bakul elektronik. kok ngertos? Oke, bakul kipas angin barang sing mus. Dalang tuwa ki gawane ya ngono kuwi mangsamu. Sing anu ngisor, sing dikekek ngisor aku sama aku lek meneh cilik. PPO. Pangapunten Mas Maya. Iya. Dados Sapa? Mas Maya. Mas Maya gundulmu. Kowe kira tau nderekke kaya sinten? Ora Iki ngono. ngereke ben dino melu aku ngono. Iki ngono jenenge Mas Dayak. Kok Mas Dayak? Nyun Mas sewu. Markata. Kliru pisan. Panjenengan nika nun Nggih, pangapunten. seneng, aku seneng. Memang dawuh dari Abah Yai, Romo Yai, Romo Yaya Balurah. Bapak Lurah, nika pancen dipun kolaborasikan malam hari ini. Heeh. Memang disepesialkan untuk warga masyarakat wonten ing Sambi Gede. Leres. Jangan melihat sosok pelaku senimannya siapa, Iya. jangan melihat atributnya budaya seperti Seperti apa. apa. Tapi Sambi Gede yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Ini tolak ukur masyarakat yang Tepuk berbudaya. tangan untuk Pak Lurah dan masyarakatnya. Inggih, dados pun gemen-gemen nanggap Mas Bayu saged, nanggap Mas Dwijo Kangko saged, nanggap Mas Tantut nggih saged. Ning tetep memprioritaskan panjenengan. Betul. Sing ngomong sapa? Ya iya no. Sing prei yo mek iki tok liyane main kabeh kok yo. Mbok ya rada ngunggahke napas seditik ngono. Ndak tak dunggah Lah niki iya nyapa kok. kaya. Ngono. Sing klitik sing ndi sing gluduk. Lah, Menawi awas panjenengan- kita ora tau ndelok YouTube ampane. Belas ngene. Sik to. Sik to, Pancen takon, kiai Ben. iki gaptek kok Ah, mangsa. Ben ora kleru ngono lho. Mboten. Soale kabeh ganteng. Yektosipun kula ingkang rayi. Gluduk, Nggih, klitik. klitik. Nggih. Kok kualik. Kualik to. Balik Mas, Sampeyan balik. ngerti, klitik Balik. antarane gluduk. Nggih. Apa maknane? Pripun Pak De? Klitik cilik, Nggih. lek gluduk gede. Lah lan nggih kritik niku cilik Mentil cilik, lek mendul gede. Ngoten, lagi ngoten lho Pak De. Sampeyan iki kaya curiku antarane warangka, di mana ada Mas Joklidik, ada Mas Jokluduk. Nggih, kalih wonten jenengan Pak De. Apik lho dalang ki nek ngendikan lambene sobah kabeh ya. Ora obah yen untune pasangan jempolmu amok. Antem jempolo kowe. Lambemu. Aja ngenyek. Mulane mau karo panitia disuku. Kowe Mulane mau karo panitia disuguhi jadah to. Nggih. Kula mboten niki ngono. Kok ora selera Gak kok tau mangan lho kok keri to niku ya. rumangsane. Pak De, Wis ngono-ngono dalem. Iya iya Mbah iya. pokoke anu, kula rep dalu niki
Remen kula dalu niki ndereke jenengan Pak Marta. Pakde Marta. Memang Pakde Marta saestu. Nggih, nggih. Terus kula dongakne mugi-mugi sehat ya Pakde. Amin amin. Pakde Marta. Dawa sami-sami. Nggih, nggih. Ora sehat Kok kepiye? donga dino ngesik yamene kok donga dino. Loh, mboten kula niku kan nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Lan niki lagi geng panuwun dumateng Mbah Lurah dan juga warga-warga Sambi Gede saged minanggihaken panjenengan antaraning kula Mbah Amin, amin. Pakde. Nek sehatmu sehatku kuwi sik malah luwih sehat Pakde Marta. Lho nyapa? Ha iki mau wis dadi Roh to kowe. reyok barang kok. Ora Ora ngerti. Reyok barang rumangsamu. Kuwi lek semayan karo Mudin kecore lho kuwi. Den kok engko anu Den ya semburen ya Den. Kuwi semayan karo Mudin kecore. Dagelan iku buka wadine kancane. Ora buka piye wong padha golek duwite kok dadak. Ngono. Kok dadak reko-reko. Seneng, Kula Pakde. Bapak Babinsa, Mbah Lurah, Bapak apa Kantipmas. nggih, makasih pokoke dan Jajaran Muspika sedaya pinarak lenggah. dan sudah 3 tahun ini kula mboten marak swanting riki Mbah De. Alhamdulillah beberapa tahun ini saya tidak bisa swan riki mergo ya pas benturan jadwal, tapi tidak menutupi dan tidak mengingkari bahwasanya silaturahmi saya dengan warga masyarakat Binangun itu dekat. Ada sambung Iya, silaturahmi. silapete ya. Alhamdulillah dari Bapak jajaran TNI Polri, terima kasih. Anak saya Pak alhamdulillah Kapolsek, Pak Kapolsek 1 tahun yang lalu sampai sekarang alhamdulillah itu sekarang sudah di Kapolsek Binangun. Anak sampean. Iya, wis. Wes, matur nuwun nggih, Pak Dik. Ngoten nggih. Ngatanipun bapake dados pelaku seni, anake iso munggah derajate dados aparatur negara dadi Amin. polisi lho. Sing ngomong sapa? Lah ning Polsek Binangun. Loh, nyopet kecekel dek kenane kok. Nyopet. Astagfirullahaladzim. Iya. Ngono kuwi ngomong sik nek nyopet. Lah nyapa kowe ndisi dadak dadi aparatur negara berang. Ning bojomu lak pegawai negeri. Alhamdulillah istri saya Pak Anu sekarang itu diangkat menjadi Pemda Pak, pegawai Pemda ya. Alhamdulillah pemerintah daerah. Pemain dangdut. Saya wis jos, saya ngalor ngidul. Kaya ngene kok nderekke Mas Dalang Marta iki Yang ngono kepiye? kuwi sing marai iki dadi dhuwit. Loh, lha nyapa nyalahne aku? Ya salahno panitia nyapa nempukne aku karo Pak Marta. Kudune dalange iki wis paling tidak ngene iki duwe kualitas. Sing genepi sampean ya kudu iso mendorong bagaimana dalang itu bisa naik ke atas. Ya unggahne ndul Yo terop kene tak junjunge. Keren kok piye ngono. Ora kok perkara dikerekke. Mbah Lurah, Nah, iki tenanan iki. Mbah Yai. Niku lak sembur tutur. Iya iya. Dongane piyai sepuh ki penting. Mula nun sewu, napa kok nimbali jenengane kok kudu nampani Lah napa? yo ngene ta. Dalangi latah, yo ngene ta. Iki dalang gagrag Surakarta ning Loh, campuran Jawa Beto. Timuran. Iya iya. Ya apa sih? Iya, iya. Lho awake peno totok kene jam Lah. piro, Cak? Tadi mak, tadi wis sekaleng. Oh, sik langkong, sik langkong. Iso ora kowe basa ngene iki? Apa? Iso ae. Iso apa ora? Apa? Totok endi tuh? Loh, tutuk kene, tutuk kono, tutuk gentak dong. Loh, Kok totok gentak dong kepiye kok Pokoknya tutuk lah mangsane? pokoknya. Menika lak bersih desa. Bersih desa, Pak. Alhamdulillah Mbah Lurah Lenggah Makasih, Pak. kasengkuyung para sedaya perangkatipun Nggih, nggih. tasik dipun dampingi kalian beliau Bapak dari jajaran TNI Polri Lenggah. Ini menunjukkan berbineka tunggalika dados wayang niku endahe ngeten iki Mas Marta. Iya, Yang nom nggih kali nom, sepuh kali sepuh. Jadi duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, mboten beda-bedakaken. Nek nanggap ya dinikmati bareng-bareng gitu Mas. Betul. Ora nyawang enteke pira nanging gawe senenge warga. Ini semboyannya Mbah Lurah lho. Mujudke rasa syukur. Lho ke Mbah Lurah ki sugih ya ora malih. Heeh. Penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Betul. Ini perlu dicontoh. Ngono lho. Kaya sampean iki bojomu ning ndi digandeng kaya garwane Mbah Lurah. Lah, wis tak gandeng bojoku. Setia. Sing setia tau tak cule malah nyolong apa-apa. Loh. Iya ta ora kok perkara nyolong apa-apa ki mboten. Maksudnya kuwi bojo kuwi piye ya ben iso kerja sama karo wong lanang ngono lho. Jane bojo apa gotong royong kok dadak kerjasama. Loh. Maksudnya Mbah Lurah ki lak ngenekke bagian ini tujuannya apa? Ya tujuannya bersih desa. Nah. Alhamdulillah. Terus? Muga-muga desa kene resik. Resik. Resik, muga-muga resik didohke bilah ini cedake rezekine. Ilang Sukerto sengkalaning desa. Bener. Lah kuwi sing diajak ngono kuwi mergo apa? Desa kuwi seje desa mawa cara Ngene negara ku. mawa tata. Lagi niku, Pak. Nek ora diruwat mesti dadi pangane Bathara Kala. Ngoten. Iki lho, iya ta? bener. Iki wis sik desa. Desa. Urung tatanan keluarga. Lah. Duwe anak siji. Kuwi kudu diruwat.
Nek ora diruwat pangan Bathara Kala. mergo untang-anting. Untang-anting. Duwe anak loro ya ngono. Kuwi ya kudu lanang wedok. kudu diruwat. Mergo kedono Dini. Nek ora diruwat Pangan Bathara Kala. niki lho. Lah ampun wonten to Lho. ngen pewayangan. Iya. Duwe anak telu. Telu. Wedok lanang wedok. Kuwi sing dalane sendang kapet pancuran. Nah, kuwi kudune Diruwat. yen ora diruwat. Pangan Bathara Kala. Niki lho Mas. Lho, lho. Niki. Lek- Kudu dieling-eling. Enek cah wedok engko lek jam 1 bengi sik metu, Heeh. kuwi kudu diruwat. Lho. Lah nek ora diruwat ngapa? Tak pangan iku mesti kok. Oh, Betari yo Bathara Kala kowe. Mangsamu ki kok Wis iso. Bathara Kalane. Keluduk Iki. Bathara Kala. Nggih, Pak. Dados sesuai kalian ulang tahunipun Nah. utawi bersih desa yang ke-211. 211. Pinten, Pak? 211. Jelaske Mas Luduk. Eh? Sampeyan sing tuwa jelaske. Eh? Ha. Gak omong-omong Kowe penak mek jelasne terus kowe mundur. 211 itu artinya apa? 211. Ngoten lho, Pak De. Pak De, 211. Lagi. 2. 211 ki angkane loro siji. Nah, Loro siji karo siji ya dijumlah Sekawan. sekawan. Iki sing iso diarani desa Sambi Gedhe ki insyaallah bisa dikenal dalam sekup barometer sing dalani 4 kiblat 5 pancer. Masya Allah lah ya ngene iki lah ya ngungkul-ngungkuli Mas. Lor ya bakal kenal karo Sambi Gedhe, kidul ya kenal Sambi Gedhe, kulon lan etan bakal kenal Sambi Gedhe. Dadi Sambi Gedhe ki besok etan kulon lor kidul ki bakal jumujuk ana ing desa Sambi Gedhe kene. Moncer. Mula diwastani papat, lor, kidul. Kidul, etan lan kulon. Nek tengah. Tengah niku tek jenengan. Tegese tengahing punjere, tengahing ekonomi, tengahing pusat. Kuwi ya ana ing Sambi Gedhe kene iki. Mulane Sambi Gedhe iki sing dalane Sambi Gedhe iki Sambi ki sinambi. Gedhe ki besar. Dadi disambi apa wae kene iki besok dadi desa sing gedhe. Alhamdulillah. Iki ilmu tuwek lho, Mas. Masya Allah. Tuwek Saking tenan, tuweke piye? Saking tuwek iki sedina tiba-tiba papat ning jeding iki. Kuwi buyutan nek kuwi. Mangsane kok. Iki iso. nun sewu, Pak De. Iya, iya. Lho, nggih lho, Pak De. Iya toh. Kula niki lek masalah babakan nama niku perkara ilmu Jawa. Ilmu tuwa. Kula sinau nih, Pak De. Sambi Gedhe tibane Binangun. Binangun bi iso ketembung binalah. Binalah. Binalah keluargamu, binalah masyarakatmu, pejabat akan dekat dengan masyarakat dan masyarakat akan melekat di hati pejabat. Alhamdulillah. Insya Allah sinergi antara pejabat dan masyarakat ini akan bisa membangun masyarakat yang hebat. Amin amin amin. Adil dan Nggih lho, Bos. makmur. Niku lho, Bos. Betul. Nah, Nang ki wong ki aja golek menang. Tegese wong ki aja golek menang, tegese wong kudu ngalah. Wong lek ngalah ora kalah. Kuwi sing iso diarani wong sing ajur, ajar lan Ngon. nggih niku. Siangkrek kaget aku ngun iki apa. Iki mau entek ngun. ajur ajar ajar. Ajur ajar. Nah, Ngono lho. kuwi. Pak Iya, De. iya, iya. Dadi seleh. Saleh. Iya, iya. Wong kene iki. Nang ki ora golek menang. Golek menang. Ora rebut bener. Ora rebut bener rebut salah. Ora dadi geni ning dadi. Dadi aki, banyu. Nah, dadi banyu. Banyu. Ngono lho. Ngun. Ngun ki mbangun, kabeh sinarengan bakal mbangun desa, dimen besok dadi desa sing kuncara. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Sambi Gedhe Lho. iki lho. Hebate Pak De. kaya ngeten bocah niki. Aja meneh kok iso golekno liyane, Mas. Sing angel pisan iman-iman utek golek mikir, Mas. Pas golek wektu dinane Jumat. Paing. Jumat Paing. Jumat menika pira? Jumat pinten Pak D Marta? Semua. Pinten temune? Semua. Lah nggih. Jumat temu pinten? Oh, jemuan neh lho. Kulon. Ayo dipateni bareng lho piye? Aja. Iki ora iso mati wong KTP ini seumur hidup iki. Dagelan kudu ngene. Jumat. Sampeyan sing takon. Nggih, nggih, nggih. Aku sing kleru. Jeh. Nek Gimana? sing takon sampeyan Sing sing kleru. kleru. Jumat Paing. Enggak lucu. Paing ki 9. Hmm. Jumat ki Pira? 6. 9 karo 6 jumlahe 9 karo 6 15. 15. Siji karo 1 karo 4. siji karo 1 5. karo 5. Siji ki paribasane ya kuwi sing disembah mung siji mung Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. 5 ki tatanan negara, Pancasila ana 5. Dadi ya manembah marang Gusti, manut tatanan agama ya kudu manut tatanan negara. Kuwi sing iso diarani Ya kuwi hablum minanas hablum minallah. Masya Allah. Biyen mondok to kuwi. Lho mondok lho, Bos. Mondok ning Ning ndi? pondok, sawah. lho pondok Ramadan ning kenane aku. Mondok ki ya tebu ireng po. Iki nun sewu bener lah, Bos. Iya, bener. Betul. bener. Lho, Apik lho. iki, lho apik. ngoten lho, Pak. Jumlah paing. Jumlah nggih. Painge. Painge. Pangimpun ngono lho. Lho. Waduh, iki malah iki dalange kopoken lho, Jo. Kowe ra sembrono. Lah masa wis jelas nek megah puang paing.
Kowe iki aja ngomongke kok enggak ilok. Gilani. Waduh. Wis sini kuping. Lho kene wis jelasne Jumat iki Sik, toh. 6 karo 9 dalem Pak De. Kok iso anjak kowe ngomong ki isine kuping? Apal tenan to isine kuping kok. Nggih Pak De. Apa iki mau? Nggih niku. Apa? Nggih niku lho. Lah, ora wani pancen yo barang gak bener. Lek isine irung apa? Sini dong ulu Pak De. Maksudnya Pak De Martaki ngertake tur njelaske Nah. Jumat pae. Lah iya. Lah sing lenggaya ana ing pranatan Kene. desa wonten ning Sambi Gedhe menika Mbah Lurah Rohian. Rohikan. Iko India. Rohikan. Rohikan itu lafadznya lafadz agamis loh. Oh India, Roy. Gitu. Betul. Gitu Pak. Betul. Rohikan. Jadi diambil dari bahasa-bahasa Arab. Roh ki saka tembung rohani dan jasmani itu selalu dijaga. Ku lho. Iki imane bakal kuat. Ya. Kan ki kandel. Lah, kandel. Tegese imane bae jasmani dan rohani akan dijaga, imane itu insya Allah akan kuat lan semuanya kan ki saka tembung kandel ki saka tembung imane bakal dijaga kandel imane. Oh, Insya Allah ora bakal keguh karo panggoda apa-apa, Pak. Bener. Menika Pak Roikan menika. Wis pirsa to Kyai? Lho, Pak Roikan lho. Lah ki Mbah Lurah Rohikan. Kowe iki nyepelekne aku lek karo Mbak Lurah sambil gede ngene Nek plek. mu ngonceki ape Lah, berarti lak wis pirsa Kyai. Ya wis ngene lho, Bos. Lah iya Pak yang Rohikan. mana? Oh, Pak Roikan, Pak Roikan. Kamu jangan sok kenal lho. Maksudnya yang mana lenggahe di mana? Kowe iki mesti yo ning kono kuwi ta lenggahe. Nangke Mbah Lah ya mripatmu wasono. Ndi jele? Pak Roikan, Pak Roikan. Pak Roikan. Lah iki ketara wong ra jelas to iki. Tak Pak Roikan. gate. Langsung ditunjuk bapak itu lenggahe di mana? Lah kowe ndelok sing ndelok Pak Roikan. Lah, Lah ya kok Ono sing di. ora nek sing manduk ya. berarti les rawung cekak kowe. Ono. Hormat Pak Roikan. itu Ah, lho. menika Pak Roikan. Aduh. Lah iki lho. Piyayine gagah pideksa, Nggih, nggih. ngagem sangka berarti agamis jiwa religi. Iya. Ngopo kok gawe sangka? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Ah ya. Lara lho, Kocok. Kok iso pemadam kebakaran Lah ki iya. lho. Iki Iki lak panjenenganipun Bapak Lurah niku Nah. Mbah Manas. Nggih, Pak. Wedono. Saestu Pak. ngopo kok ngersake lakone Semar Rai Semar nundung nundung kala. kala tegese ngguwak sengkala. Nah. Jadi beliaunya itu kaya nuwun sewu. Semar ki saka tembung yen mesem aja samar. Sebagai pejabat, sebagai aparat ki karo masyarakat kudu mesem. Nggih. Tegese lembah manah institusi negara TNI Polri iku ya mengayomi dan melindungi masyarakat. Dadi kudu mesem karo masyarakat. Semono uga pejabat sing linggah ana ing tanah-tanah negara utawa desa Sambi Gedhe, ya kudu mesem guyu karo warga masyarakate. Lah nyapa sebabnya kok guyu? Loh, guyu mergo duwe lambe. Lah mula nek anggen duwe lambe mesti iso guyu. Urung mesti sumure duwe lambe ya ora guyu ya. Nyapa to kok Lah, ngono? Lah nyatane ya kuwi. Sumur kae Loh, duwe lambe ora iso guyu ya. mergo ra duwe untu. Nek untune Mesti iso guyu. grajiye untu tok ya. Ya ora guyu. Lah iya ya. Kowe ganteng oleh tapi pekok kowe. Mergo ra ndendas. Lan ndase Mesti iso guyu. sepur ae ndendas ora guyu ya. Anu Iya, Pak. iya. Mergo kae ra ndek kuping. Lan nek kupinge Mesti iso guyu. wajane ya ndek kuping ora guyu. Mergo gak ndek gulu, Mas. Kendi gendul ae ndek gulu. Piye to kita iso angel men to iso. Ya tututono. Loh, lah iya, ayo. Sampeyan kudu iso. Mergo gak duwe mata. Nek di motor Anggen duwe mata iso guyu. udune ndek moto ya ora guyu ya. Jenengane ngedu kula apa piye Ora jadi? ngono. Seketane mang lho ya apa. Ayo, Loh. wis. Kula mboten ngerti wong niki nggih ngengkel Lah iya mawon. ya Apa apa? iso tuku lah ya ngono. Maksudnya Mbah Lurah kuwi, nuwun sewu ya Mas. Apa? Jadi nuwun sewu. Jelasno. Piyayine kuwi gumregah, tidak mendiam diri tapi aktif dan produktif untuk menata desa. Ngono lho. Sing ditata apa ning desa wis dadi ditata ya. Lho, wong iki mloya mlayu. Wah, dene atlet piye Mas kamu? Piye to ki Kuwi lurah apa atlet maraton? ning dindinggon seneng gandeng wong. Wah, berarti pacare akeh. Gandengi ngono. Pacare akeh kepiye to ki? Janono ngrangkul masyarakat tanpa bedake siji lho. Iki lho sing diomongne Pakde Martabak iki lho. Lambemu. Martabak. Lambemu kayak ngising di sini. Iki ngono Pak De terang bulan.
Wong Pakde Marta kok iso Pakde martabak. Wong kok. Aku ya keleng ndeleng awakmu. Aku iso guyu lan ndelok dagelan jok kritik jok lulu. Aku iso wenek. Liyane iku jan gak iso guyu. Lho aja meneh kok sampean aku dhewe ngoco Lah, guyu iya. kok. Sampeyan iki. Aku mikir sikilmu iku lho. Teko dhuwur apik sikilmu sing isor kaya ora tok isu iki mang. Oh alah kok nemen dheke lho jane asine. Karena ngomongke sikilku, aku genten nyawang sikilmu kaya ngopo. Pak, sedaya menika niki pun gawaning Gusti. Ngene iki lho Pak De. Nggih to? Nggih, Pak De. Apa wae yen duwe sikil ki wis todrating Gusti, kuwi mesti kanggo gunane mlaku. Terus Mula niki maido entuk, ning kudu diselesaikan secara pikiran yang jernih. Makanya Maido. aku mang dipaido. Lah nggih, maido apa iki? sikil. Lah jenengan maido sikil. Niki pun gawane Gusti, tangan niki nggih nyekel, kuping nggo ngrungokke, mripat nggo nyawang, lah sikil nggo mlaku. Mula enten tetembungan ana ning sikil gunane nggo mlaku. Sing ngomong sapa? Lho. Piye to kowe iki? Kursiye sikile pira? Papat. Kok ora mlaku? Kok kene to iki? Loh, lah kae secara logika itu benda mati toh, Mas. Lek benda mati, Apapun bentuknya kalau benda itu mati biarpun ada kakinya ora iso mlaku. sing diparkir ke apa? Mobil Benda mati kok hidup, mati. kok melayu banter ke? Bocah iki kok cerdas to ya? Lho, lah mula sing jelas. Ayo. Kae mergo teknologi saiki karena pesatnya era milenial, mula kae benda mati iso mlaku diwenehi mesin. Nek mesine, Apapun benda mati kalau ana mesine mesti iso mlayu. mesin jahite ya ora melayu ya. Nah. Ayo. Kae mergo ra mlayu dipancal. Lek dipancal, Apa wae yang dipancal mesti ra iso mlayu. bojoku lho tak pancal melayu lapor polisi ya. Astagfirullahaladzim. Apik. Hmm. Apik settingane apik. Mas, Nyap. nderekke dalang ki. Ayo martabak, Ayo, martabak. martabak leh. Dadi paling ora lapisan Iya, iya. masyarakat Nggih, Pak. diikuti ngono lho. Nggih, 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 Pak. Iki njumbuhke karo kahanan. Nggih, nggih. Sing lenggahi iki paling tidak secara kolbiah, jasadiah, Iya, iya. akhlakul karimahnya kan ada. Nggih, nggih, Pak. Ning paling tidak ya manut nderek sarunge yai. Nggih, ndengi tahu tak ngenderek sarunge yai malah tak gandoli malah lah kok ora katokan ya ini. Ya kuwi salah. Kowe berarti ora tau ngibadah kowe. Ngibadah ngawure. Mas Marta ki ahli zikir, Sing ngomong sapa? ahli solawat, Sing ngomong sapa lagi petuk pisan iki ro. Ahli wirid. ahli wirid mangsamu. Oh, Ki nyapa kok blangkone mburi diklewerne nyapa? lah, ayo. Ora ngerti. Lek pancen top survei iki dhuwit 500 tunai. 500 apa iki entekno dhuwit pisan. Ayo kok roh dibayar kabeh ya. Ono. Dadi ahli ibadah. Nggih, nggih. Mula disesuaikan karo suasanane. Nggih, nggih, Pak. Nggih. Ben kepiye gandul syafaate Kanjeng Nabi Nggih, nggih. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nggih, nggih. paling tidak setitik diwenehi selawat. Ben bersih desa menika ayem tentu. Ayem barokah. Ngalah barokah. Sindene jenengan ya Nek muat. diridhoi karo Gusti Allah. Allah. Ngono lho, Bos. Soale iki sedekah bumi. Nggih. Ngalap wilujengan desa. Kuwi Nggih, lho. nggih. Weh, jan. Wong sedekah ki aja sampe Selamat sing nontok, selamat Pak Lurah Nggih, nggih. Nah, Saprati, kuwi lho. selamat panitia sedaya ingkang rawuh pinaringono selamat kanthi dayane selawat, Pak. badar. Nggih. Lah napa kok selawat badar? Selawat. Ya selawat wis. Lah, nggih. Selawat, sing penting selawat. Anu- Selawatan dhewe ngapa? Selawat iki kunjuk ning ngarsane Gusti. Kayak bener nggo bengi iki ya kayak. Oh iya toh. Kok ora padha karo benere asline iki. Kok ora padha pripun toh? Iki Nika Mas Marta sing ngasta dalang. Lah Lah, pancen kleru gambare. Kok ketok putih Sing kae. kleru dudu kene, kono sing kleru. kowe kok ramah itu. Iya, Jajal matno sik Dong. toh, matno sik. Matno Marta sik. iki mbiyen yang tau ngono. Nggih. Nah, saiki wis ngene. Oh, berarti iki foto sing 12 tahun kepungkur kayak berarti kayak paling. Nah, iku ya wis kira-kira ya 20 tahun yang lalu. Nggih, nggih, Pak. Wong ki rupa bakal ya sudah. Iya, Wis iya. ora ngono kuwi. Nggih to, Mas. Semua itu tidak bisa buat jaminan. Nah, kuwi lho, kuwi lho. Nggih, mulane Wis to gandeng kok sing ya apa ayune ya apa gak kena ge jaminan. bener Pak De, wis to. Mulane kula niku meling karo cah nom-noman ngriki. Wong iki lek tresno karo wong wedok, iki aja golek wong sing ayu, Pak De. Ya. Mergo wong ayu ki lek sik enom ki ora masalah, tapi besok ben lek wis termakan usia itu sudah beda. Lah iya ora kena Bocah, ge oh nggih no, jaminan. bocah wedok lek umur 20 tahun, 30 tahun itu saya aman-aman. Nanti kalau sudah menginjak 75 tahun itu semuanya organ tubuh pasti melorot, Pak De. Lorot.
Lho nggih no. Contone? Contohnya nun sewu. Ya ya. Pipi sing maune ndulen sajuring. Sik nom-nom Sik iki. nom-nom ra masalah. Iki sik umur 30 tahun. Nggih. Ning titenono sok ben umure wis 75 tahun. Pripun? Wis nglembreh wis sok ben. Cepakane apa? Lho nggih nglembreh. Enggak nek wis glembreh cepakane apa? Lho betul tak cepakipun nglembreh dhewe Pak De. Lho lek wis ndungkap Yeswa, iku cepakane bathok. Kok saged? Wedok. Nggih, nggih, nggih. Heeh. Lek wong lanang cepakane bumbung. Kok saged Pak De? Iya soal ate metu wis teko Oh jeke alah, gak ya bener. Kita wis cepak-cepak wong ya akhir ya. Ya mesti meh 70. Ilmune luweh Oh, iya. luweh paham Mas. Iya, tapi Marta. iya. Nun sewu. pipi nduren sajuring. Wis melorot Mas. Alise nanggal sepisan. Kuwi sik enom. Lek kok umur 70 tahun wis diledek ngono. Masyaallah. Wis nglembreh lho alise iki. Pundake trajung Mas. Iki wis ngembleh, mlaku wis mlaku ngene. Muga-muga iso nganti tekan semono iso nglempeh. Lho, nggih. Nek bisa wong urip iso nganti sikile 3. Lho. Kok saged ngoten. Oh iya. Siji teken. Nggih. Ini sampai tekenan berarti barokah. Bener. Amin amin. Mlakune sampai nduduk. Nggih. Aja nganti sikile 2 wis pinundut ngarsane. Nah, Pun ngantos nggih. Iya, Aja. lek iso sampai tekenan berarti wis sikile telu. dah sikile 3. Ketok kok ya wis Wis nini nunu. Ya. Lho, iki wis tekenan iki asline. ora kok wis tekenan rumangsamu. Oh, iya. Kula nggih kedah dipun derekke. Nggih siap-siap. Yun anu kotipun Mas, kotipun Kula Mas. teh jan wis kula niki jan Kali selawatan niki kerja mawon. remen sangat Pak De kula wis panggih dulur-dulur niki wis. Masyaallah. Sehat nggih Pak De iki. Pokoke lek wayangan ana dagelane penak dalane Nggih. dawa umure. Mas Amin. Marta ki leh ngastos sinden ki ra gemen-gemen. Amin nggih. Apa kowe biasane melu sinden, melu dalang sinden piro? Iki lho. Nom-nom koyo ngene iki lho. Ayu-ayu Ya ta. nek Malang iki pancen perantane ngene Mas, lek ana dagelan ini gak oleh HP-an. Nggih. Jos, Pak. Potong bayaran. Jos, betul. Nggih, jan. Jenengan niku dalang sepuh tapi cara mendisiplinkan panggung luar biasa. Betul Pak. Dan itu ngene Pancen disiplin itu adalah modal utama. Nun sewu Pak De. Ah. Dan ini himbauan dari jajaran TNI Polri dan juga dari jajaran BKKBN juga Nggih. dan juga dari Dinas Pendidikan juga. Apa kuwi Mas? Karena perkembangan teknologi sekarang IT Iya, itu kan iya. berkembang pesat. Nggih. Dadi yen iso anak itu harus dibatasi untuk bermain gadget. Bener no. Itu dibatasi. Bener kuwi. Dadi nun sewu sekarang itu sudah sudah tidak ditutupi lagi bahwasanya awake dhewe iki lek tangi turu sing digoleki mesti HP. Mungkin no zamane bener. beda e. Saya yakin kabeh kita Mangan, HP. mangan HP tangi turu mesti sing digoleki HP. Ini salah satu contoh anak iku yang kurang baik. Betul. Kula niku nun sewu Pak, kula nyontoni anak mboten ngoten niku. Kula niku tangi turu sing kula goleki anak kula. Alhamdulillah. Berarti lemu didik anake ora mbok kenalkan dunia IT sik. Lho ora kuwi. Lah kowe tangi turu ra goleki HP sing mbok goleki anak kok. Mergo HP ku digo anakku. Dadi aku mesti Ya padha ae to plo-plo. HP ku sisi gentenan aku. Kuwi ya padha ae rumangsamu kuwi lho Gentenan kok. aku. Ya mek meling sinden-sinden. Apa? Jadi goleki anake ora mergo goleki anak. Boten. Goleki HP-ne digawa anake. Lah mek meling sinden jenengan Mas. Ya ada gelan. Iki nggone ning gunung, nek Iya, deleh iya. HP nuwun sewu. Aja ning kene. Lha nyapa? Wis Naik, kowe Jeng. Telek. ora. Hah? Sinden-sinden tak nek deleh HP aja kayak kene. Lha nyapa? Mergo kene mesti sulit sinyal. Lha kok iso? Sulit sinyal. Mergo kene daerah pegunungan to, Bos. Oh. Dadi sinyal sulit. Tak omongi sinden-sinden iki. Mulane sing pinter ki Tapi wong kan ana untirane. Nggih. Sinyal iku mau digoleki untirane Oh, diuntir-untir. mboten temu to, Pak. tapi sing paling pinter niku wong lanang. Kok iso? Mulane ning dinding nggon ki mesti sinyale akeh. Kok saged? Nek nggo HP mesti sak ning kene. Soalnya ana antene. Mergo cedek tower. Dadi Anten gitu. Omongan- Antenmu kan rada dawa iki. omongane wong lawas iki Buka HP-ne. omongane wong lawas iki anten berarti. Wong kuwi jaman biyen Awalnya ngomongne anten. Bangsane. Ayo, Coba ayo. kote sak pinten, Pak? Weh, jan. Paling panglipur. Saged. Coba. Ya ya. Wis pokoke sehat sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Amin amin. Nah, siji-siji. Saged, Mas. Insyaallah insyaallah. Nane lale. Ayo coba. Wah, iki. Bisa. Tak kira kentongane akeh men badhe ngetipeki wong delok iki. Wah. Loh. Kayak iki lenggane dhuwur kono kae lho rumangsamu. Iya, iya. Lah kowe maido kentongan kae wujud bentuke apa kae, Mas? Kayu to? Iya. Kayu ning gunane kanggo wong sak desa lho kae. Kanggo ngiling. Kae ming digandulne tok. Nek kene nek masalah apa-apa, kentongan kae ditabuh, dititir, wargane teko. Kamangka digantung lho. Aji pentongan Nah. nek karo jok lutut. Jajal kowe kon gantung bojomu kono. Kowe sapa sing arep gelem marani sapa? Dek kita digantung mah melet tak. Mangsane. Cobi Mas, kote sak pinten? Ayo. Enten elektronik tak nggih. Ade wis siap nggih Pak De wis. Bisa to Mas? Insyaallah bisa aku. Lelo
lale lalu lale lalu lelo lelo lale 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 lelo lalo. Lho nyapa to kok mburi tambah iki? Perasaan gawe cengkok. Cengkok kuwi Biasa Mas Dede. wae. Bener tak Tapi apik. saking panjenengan Mas Marta. Hah? Saking panjenengan. Apa? Aku ki semanut ae. Dalang tuwek aja dijak kakean ngomong. Wis Ora pati krungu. wis menggeh-menggeh. Iya. Ngono. Ayo coba. Kembang rawe neng pinggir kali. Sambi gede tak dongakne akeh rejeki. Ya ngono lho. Ngono kuwi lho pinter. Lah iya. Ya iya to Mas. Heeh. Ngono. Aku saiki rada krungu. Ngiris tempe diwadahi tampah. Sambi gede rezekine berkah barokah. Iki sing nyenengke ya ngene iki. Masa sewengi mbok cipok pindho. Apik. Loh, kepiye to? Iki tenanan kok iso. Kenalan mau mbok Aku kecap. rada krungu ya. Iki lek ro ambung-ambungan iki seneng iki ya. Rada krungu aku. Rada krungu ya. Kembang nongo, kembang kamboja. Oh, pergi. Kok apa ki lho? Aja dadak aja angel-angel aja mumet aku yo. Masya Allah. Udah, Lah wong dadak. ditimbali kok mikir mo ki lho. Lah kowe iki yo mun dadak-dadak ra mbok omong isih mau kowe. Apapun pekerjaan itu yang bagus itu spontanitas gitu, Mas. Betul. Spontan ya spontan tapi ora mikir ngene iki gedeng jane iki. Suwalireng tontomane putih. Apik lho. Pak Lurah ganteng piyayine Piyayine pancen sugih. heeh suwalireng Rungono. suwalireng kesakane bola Mbak Lurah ganteng Pak senat Lurah ganteng ora akeh pola. iso ibadah Ya ngono. Ya ngono. Ya apa? hei tung Ya apa? Entang. Salahku, Mas. kowe iki joli untukmu hei untukmu tak ambil Ya Allah. untukmu cepat iki Sabar. Wis tak omongi. Kowe iki aja yayan. Lah kok tak cipok brotol. Kowe iki yayan. untukmu mek kelelek e Ngambungi pipi nyapa mbok kokop. Batinku ki yo mesle. Lah kok dhewe dipapak ning ngene. untukmu mengke Mangsa Ini yang ngono, dagelan ngambung-ngambung piye? untuk- Napase piye napase? Napase piye lagi tumo niki dalang ambune solar lagi iki aku. Mangsane. Tuk, mambu solar. Nek ombenane alkohol, cek mambu legi. Jal, tapi we kalah lho. Iso parikan kok. Yeah. Mangsane. Lagi iki aku. Tapi aku apa awakmu? Lagi iki aku. Jare lurik, suwek pinggire. Didendami. Tak tonyo lho, tak tonyo lho kowe kok. Iku tak cipok kaya kuwi neh lho. Kowe kaya Pakde iki lho, mau penak kok iso. Mau ya Pakde. Cobi Pakde. Wes. Sasa pare aneh giyeting karo kuwi aku. Basa mbok ambung lah kok. Lagi jebul lagi temen iki aku. Piye? Dalang metik ya iki. Kok saged Tanpa gigi. Iki. mangsane. Ayo. Bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Atatamal bismillahi sholatan Ba'imat
Piai Sambi gede. Ya, pelan. Matur suwun, Pak. Loh. Pakai ini lo notasi. Matur nuwun Piai Sambi gede. Engkang sampun nimbali kula rene. Gelar wayang acarane lak bersih Desa. aja mbombo tune ceblok. Oh, terus mak. Semangat apa lek ceblok adine? Bukan basa-basi. Nanggap wayang acarane Sedekah bumi. Apa? Mau bersih desa sedekah bumi. Saman men celame tak ambung leh lho gak iki. Wis tak. Hanya toh. Ya di antara sedekah bumi karo bersih desa. Insya Allah didohne saka bilahi. Betul. Nimbali seniman uga ya seniwati. Nimbali seniwati yen tak delok cantik sekali. Mas Dalang Marta disawang pancen apik tenan. Nah, tapi sayange untune kok cepotan. Kayo, kowe mesti ra kenal kok. Kowe ndalango. Betul Pak De. Betul Pak De, betul Pak De, Pak De. Pak De katokmu suwe lho, katokmu suwe lho, katokmu suwe. Wah kok leram. Ya santane Pak, santak, selembak, santak. Tuk. Ayo. Ayo. Ono, jalan kita. Hei, Diajeng garwane pun Kakang Diajeng. Ya kene. Diajeng. Ayo, kene sapa sing ketoprak? Ngetko. Sing kono mesti kene. Ini. Pak Jok duduk, langsung sakit Pak Jok duduk. Ayo Rene. Kentongamu Jok. Mendah boyo ngopo? Yen nganti ono kedadian kaya mangkene. Wis sik selambune rung ditata iki mangke ketoprakan to. Oh iya to. Lha aku kok tuang ngerek selambu. Oh, kelir. Ojo selumbu. Tak kok kene kena. Tak ngerek. Wis sik tak lereke. Sret menggah menika ketoprak sampun dipun mulai. Krek. Dek. Ajeng. Rot Bang. Ing papan kene aku bakal nitipi pirsa marang panjenenganmu. Apa bener sakap? Sekap. Hei. Tak tutupe selambune nek ngono iki kok ana sing kleru. Pripun? Urung mari ditunggahne. Lho niki nyangkit kok. Nah niki digene. Dereng ngertos kok jenengan. Oh iya. Karo aku Sitan Nuwun inggih Kang Mas Sito, Pak. ing papan kinipun Kakang bakal nyuwun pirsa. Sekap. Aku wis bola-bali kandha marang kowe. Kados pundi Kang Mas? Ya gene nganti keprungu ning taling aku. Banjur ana pawarta sing ora ngepenakke. Ketoprak ngene, Menapa ketoprak. Kang Mas Sito Pak? Nah, iki. Yen semono aku tindak golek tumbal. Mentai. Nek golek tutuk sing bener. Tutuk gegeden, nek tutuk kenyeseken. Kalek Kowe genodok batuk iki ya genodok kotak. kalek ndelok rame. Ya wis. Wis kono. Mas, kene iki ya omong sik ora kus omong tuk ngono kuwi. Ngomong urung puase, urung ketemu wis tolong. Kudu iso tenan ngono. Padune nyeneni kula madhep rono ben kesoting. Ya kira-kira ya ngono. Si Tanju. Katimbalan dawuh Kang Mas Sito Pak. Kaya gini. Nuwun inggih Kang Mas. Apa bener
yen ing papan kene ana cumondhok ing Gusti Prabu Siladikrom. Mboten leres Kang Mas Sito Pangsa. Kepiye? Mboten leres Kang. Kowe aja goroh. Mboten Kang Mas. Yen ana apa-apane ana ing kadipaten kene banjur sapa sing nampa wirang? Tanjung mboten kono Kang Mas. Yen kudu kaya mangkono sing ndak tampa banjur kepiye kedadian mengko ya. Assalamualaikum. Lho. Ketoprak assalamualaikum. Waalaikumsalam Iki nggih. leres daleme sida paksa. Kula sida paksa. Nyun pangapunten Oh, iki. santo iki. Nggih, nyun pangapunten nika dine Sabtu wayahe mbayar PCX menika. Lho Kang Mas Sito Pangsa cicilane teko ki lho. Ya pancen aku njikuk PCX kuwi artine ana. PCX kuwi picek. Sik to. Kowe lambemu Sing rada toprak. kesel ketoprak arep-arep. Nah, iki lho. Bang Kredit. Ketoprak modern ngeten kita, Pak De. Anu kon dapur liyane Pak De. Kon dapur liyane. Dapuk sonto. Bobek, mbane kae. Niki kan Dadi dadi. ndai kutho Banyuwangi to. Lho, Nggih. nggih. Oh iya, iya. Wah, jan. Ora Aja ngisi-ngisi ne, Bos. Sitan. Ketoprak tenan. Nggih. Mas Kredit iki mbiyen anu, Siswa seniore budaya? ketoprak, seniore ketoprak. Ngawur. Siswa budaya sapa Lah iya. sing Sianjung. Donjeh Kang Mas Sito Pangsa. Kowe kondo bloko. Lah kotang. Ngono. Kotange bukaan terus. Itu apa to iki? Blak kotang kok kotang kon. Belah kotang terang-terangan. Hangke kok kotange kon buka iki lho. Lek belah kotangnya apa ditutup kotang kok belah kotang? Ya blak kotang buka. Iya iya. Buka-bukaan tegese transparan. Iki napa iku wanduk? Oh. Mban. Betul. Dah ngenut dalang tuwek angel ora umum. Jan. Aku Lah kok nyendoro ngerti lah ngerti yo. ruang ngono. Orang sampean tekane iki mang ya wis bengi. Aku njaluk kami tua rondap ruang ngono. nek ngejak ngene aku ya rasa Hei! sayang. Diajeng Marta. Anu diajeng Sri Tanjung. Jan repot. Aku kelingan jenengan ae kok iso. Tanjung kok marpak lho. Mare melu ae kok iso. Kowe nyeluk piye? Diajeng Marta. Mosok Dudu iku. Sing niki lho dia Kol Marta. diajak Marta. Diajeng Sri Tanjung. Nuwun Nges tenanan iki. Tenan Pak, serius. Serius. Oh, sampean aja ganggu. Kak. Kak ganggu gawe tunggal guru kalih ganggu, Nah. tunggal karo kalih nisro. Tunggal kanca aja beda. Hitung nang kono dadi nek kene ngenyang kono tuku nek kene. Iku anu tujuane dodol nomor. Oh, ketok iki anu Pak polisi cekelen Pak dalang Pak polisi. Nomore biyen ngono. Ketake iki biyen ya makelar kita iki. Iya maklar barang. Hei, si Tanjung. Katimbalan dawuh Kang Mas Sito Pangsa. Serius. Kabeh para nayakaning praja Endi? Wong delok lho kuwi. Sik to, tak Mbak. kro totoke ketoprak tenan kok iso. Tenanan kuwi ketoprak. Kabeh nayakaning praja ana ing parigolan wis padha mangerteni. Ing wektu dina kuwi aku nalika golek tumbaling praja Mas Tulung Plengkung Gumbala Tulunggelung nanging keprungu kedadian sing ora ndak kepingine dajeng. Kabar menapa Kang Mas Sito Pangsa? Apa ya bener sliramu wis cecaketan marang Gusti Prabu Siladikram? Kabar niku mboten leres Kang Mas Sito Pangsa. Kowe aja kandha goroh ana ing sak ngarepku diajeng si Tanjung. Tanjung setia kaliyan panjenengan Kang Mas. Kowe kandha setya nanging kedadian sing kaya mangkene banjur nyoreng asmaku diajeng si Tanjung. Tanjung mboten lepat Kang Mas. Si Tanjung, Nuwun injih Kang Mas Sito Pangsa. yen nganti ana kedadian sing ora ndak karepke banjur kowe tumindak sedeng Mboten Kang Mas. sepisan maneh kowe kandha apa anane diajeng si Tanjung. Tanjung mboten lepat. Kang Mas Sito Pangsa. Kepiye karo aku si Tanjung? Sakniki wonten niki biyung ingkang ngancani kula Kang Mas. Ing sakleker gentong iki gumantung saka biyung ban. Nggih. Biyung ban. Yo. Aja omong jare ora melu-melu. Enggak ngono, itu Lah. kali. Iki Ah, dadi biyong ban. Ayo Ketut ae model. Sutradara ngene. mosok aku kon meneng ae wong. Kae mong barang. Lah, Jahat.
menggah menika ketoprak niki dabuke mban. Oh iya. Sing ya. Mbane kaya Batman. Lah, lek kaya Superman. Biyung. Biyung ban. Aku kayak Winnie the Pooh. Ora jujur ae Nin. Jo klunduk iki urung ngomong wis lucu. Nggih, Wis lucu ya. Lah iki. Biyung ban. Wonten dawuh Gus. Ayo maju rene. Mban omongo. Kagak. Lara lendokku. Ora tenan ambeyen lah kancane nek ditumpaki. Ndok mbok ngene. Botong tenan ya. Langsung mak. Neng wonten Mas Aku maksud. ora tenan lho botong iki, Mas. Ya apa kon niku? Aku meneh mlaku. Kon ngono niku lho weteng senduk ngene. Biyung ban. Wonten dawuh Gusti Patih. Apa bener kon wis Wis apa? wis ngerteni yen bendaramu Sri Tanjung tumindak setting? King menapa panjenengan menika ndakwa maneka warna Gusti Putri menika mboten tumindak setting. Mboten wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kula minangka dados abdi ing dalem kaputren. Kula menika dados seksi menawi Gusti Putri menika tresna sanget dhumateng panjenengan. Nanging Mboten kabeh wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. aja nganti kowe ngisi sing manah kula menawi panjenengan menika ndakwa maneka warna. wis pirang Menapa witu menika ndakwa? Gusti Ora. Patih sakit ora sing malah kula menawi panjenengan ndakwa. Nanging Kamangka dalam- Gusti Putri menika mboten tindak sing setting. ndakwa. Mboten wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Iya. Sakit ora Nanging- sing manah Iya, kula. iya. Pramila saking Aja menika nganti sampun kowe ngisi-ngisi ning Tenan ah, batine dadi mban ya iku. Bener. Terus Sri Tanjung. wonten dawuh Gusti Patih. Ayo maju. Pun Kakang bakal menehi pangapura setitik. Nanging kowe gelem kandha bloko ya bocah kuwi. Tanjung boten lepat Kang Mas Nggih. Sito Bangsa. Mban sampun sanjang kalian panjenengan. Kowe ora gelem kandha. Boten Kang Mas. Kowe ora gelem kandha. Kowe ora tumindak setting. Boten Kang. Kowe aja Bos drame bos jazz. Malah ndelok dagelan. Wong rene padha ditanggapi wonten. lali. Ya apa rek? Enggak, panjenengan dawuh serius. Lah nggih. Persis. Ya apa rek? Persis jok klinik. Padha ditanggapi nonton dagelan. Potong 200 lek. Ora. Kota ya apa kuwi bayarane 120. Korok malah. Tambel itu 5. Sri Tanjung. Ayo drame. Kowe tumindak setting ora? Boten Kang Mas. Kowe tumindak setting ae. Yo kene ora tundak. Yo kene. Kowe. Sampun. Yo kowe. Sampun. Apa kowe? Tak idoni lho. Ayo. Apa ora ya ndasku. Dak. Sri Tanjung. Ini. Ojek Kang Mas Sito Bangsa. Ini. Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Tulung Plengkung Bula Tulung Gelung nanging kowe banjur tumindak setting. Engkang sabar nggih Gusti Putri. Kula menika dados abdi Kowe panjenengan. melu. Suwikir. Ini. Sepisan maneh ndak takoni kuwi kandha bloko Sri Tanjung. Tanjung boten lepat Kang Mas Piye? Sito Bangsa. Piye? Kowe ora gelem kandha bloko? Tanjung boten lepat Kang Mas. Ewa semono Gusti Prabu Saladikrama cumada ning Taman Kaputren banjur kowe sing-isian. Kowe ora jelas. Mbak tolong. Aku lho nggih wedi ya. Ayo, kandha wis. Boten. Kang Mas Sito Bangsa. Kepiye Diajeng Sri Tanjung? Menawi panjenengan boten percados kalian Tanjung. Kepiye? Tanjung ikhlas jenengan pejahi Kang Mas. Nanging Tanjung kadah pitungkas. Kowe duwe paweling.
Gage kondo kowe Si Tanjung. Menawi Ludira kula mangke anggondo amis Piye? ateges Tanjung lepat Kang Mas. Nanging menawi Ludira kula anggondo arum Tanjung boten lepat Kang Mas sida paksa. Kowe kondo yen ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak sedik. Sabanjure kowe kondo yen ludiramu anggondo amis banjur kowe tumindak sedik, Tanjung boten lepat. Hei! Si Tanjung. Kenging menapa panjenengan? Ban. Olahmu lho kok. Iki ngesenek kene, Si Ban. Tanjung. Pak, genjreng siji, Pak. Siji. Nyeng. Ci. Nah. Simbal. Nah, terus. Ayo, siji, Pak. Genjrengane siji, Pak. Ben koyo siswa budaya tenan. Nah. Si Tanjung, Nuwun izin Kang Mas sida paksa. Ewosemono ndak belani maju ning peperangan krana aku tresna marang kowe Si Tanjung. Nanging sakwise Gusti Prabu Sri Dikrama cumandha ning papan kene banjur kowe gawe wirang mbeset katresnanku kowe Si Tanjung. Kowe kandha ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak seding banjur ranggon damis kowe tumindak seding. Si Tanjung. Ing papan kene aku ora bakal bisa menehi pangapura marang kowe Si Tanjung. Waspadano yen Dawa men yen nganti kowe gawe wirang bakal ndak sirnake kowe Si Tanjung. napa kula bukane? Yung Ban. Penak. Patungmu ben lucu. Yo, oh pancen tak karo kene. Si Tanjung, Nuwun izin. tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene, luwe becik kowe suwike Si Tanjung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gusti Putri. Lah, bati mbane. Kok melu-melu nyapot Ora sampean ngono iki? ya wis ya. Kena bukan kena. Aja mek dhuwur iso lho. Tangi iso. Tau ngisor malah nyeluk jenengku mak tut. Lah iya. Aja dhuwur. Kowe mati ya, aku mati. Wis, ya dilatih karo mbane. Gusti Putri keng menapa panjenengan pencet. Kamu kotresno sangat kula dumateng panjenengan. Lan kula mangertosi panjenengan menika mboten tumindak lepat. Yung Ban, Napa? yen ngerti kedadian kaya mangkene yogine ku ora bakal bisa ngimutni bendaramu putri. Ingkang kula imutaken menapa? Amargi Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng Gusti Pati. Nanging kedadian kaya mangkene ora mung trima kowe sing mangerteni. Para prajurit, para nayakaning praja ya uga mangerteni. Yogine kowe mene sabila apa ndak etutke nyawamu? Mboten, Ndak etutke nyawamu. mboten. Kaya wae idoni barang laku. Ayo sugih. Kaya. Sugih. Ya. Ngerti tata krama iki. Ayo teko. Si Tanjung bakal tak buktekke sak kabeh kandhamu. Apa? Sita paksa asam murate kumat. Ora. Kowe kandha ludiramu anggondo. Arum ateges kowe ora tumindak sen. Seng. Sanse.
seng. Belum. Ora si Tanjung. Aduh. Waduh, aduh, aduh, aduh. Waduh. Yo kene lho tianmu anggon harum. Wes ngomong jare ket mau. Pas ngepek apane kok karo nangis ngono. Aku wis kraduk mateni kuwi. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Kanggo aku Sri Tanjung tumekaning pati. Gandaning klutira kados pundi? Anggon harum. Kula sampun matur dhateng panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tumindak lepan ing kena tetep nyambel Jawa Patih goblok. Gandanipun harum menika Gusti Putri mboten tumindak lepan. Iya aku sing kliru. Ngono kok tetep jan pateni. Ayo. Ayo dirukti bebareng. Ora iso. Dirukti bebareng. Saged. Cuman ngadeg kok. Mosok sida paksa sampurane kumat. Tenanan iki, tenanan. Utang duit sahur duit, utang pondo sahur pondo, utang pati sahur pati sahur penjen sampun merjaya bentur ingkang saged kula tresnani saged mati saking tangan kula. Halo. Oh. Oh, sek. Sekop. Aduh. Kowe mateni aku buyung buan. Ketene sing mati. Aduh. Loh. Sik urip. Tak gedikin ndase ya. Pak Dalang. Sanes panjenengan sedaya menika sampun mati. Heeh. Ramene jaman. Reja-rejane menika tasah direjakne. Kula menika sejatosipun tresna sangat kalian jenengan. Ngono. Heeh. Najan to aku yo ngono. Kula menika sayang sangat kalian jenengan. Ban. Aku ki jane sejatine nek nyawang kuwi iki kaya dening tak sawang kaya rembulan. Sami. Jenengan mlayu kula tingali jenengan menika kados mendung. Peteng didet lemengan. Lah kok ngono wangsulane to, Mbak? Tegese sasampunipun mendung menika Ora sumi. ngono wanita kang Endang Sulistya kajaba kowe, Mbak. Wong ayu garwanipun Kakang Yayu. Kang Mas. Aku nyawang kowe kaya tenan. Kak aku mah Pakde anungku untukmu cepet neh Pakde aku Bar, Wes wis. nek ngejak ketuk. Bah, jan iki wis bleset kabeh. Wong jenengan iki kula nut kok iso malah haus rokonan. Lah rumangsaku kene mah wis mari terus ketoprake sesen dua lamban kok gandrung aku. Lah jenengan yo kelainan, wong genah lanang kok doyan. Lah iku mang dampuke wedok kok. itu wis biasa ngono wis mendem wis ngono ngawur. Mangsane kok iso. Wis nggo hiburan Pakde wis pokoke. Ayo tembange. Monggo, derek. Jam 11, ayo. Nggih. Sore-sore padang bulan. Ya. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene Bebarengan kai rembulane yen di sawang kaya kanca kabeh gedhok asale saka telo yen ra petuk iku tambane apa gedhok asale saka telo mata ngantuk iku tambane apa aja ngono kadang janji aku mas bodho aja ngono aja ngono
dereng, dereng. Dereke jumenenge jenengan kok. Menika ingkang mirsani lak nggih para-para nem-neman wonten. Nggih. Piyai-piyai sepuh nggih wonten. Nggih, Mas. Mula mangke anggenipun nyawisi tetembangan nem-neman nggih niki. Nggih. Mangke ingkang kasepuhan panjenengan. Nggih. Budhe Mawi panjenengan rakuk. Budhe iki ngawur Dayo, nyepelene. nggih, monggo. Mbak Yu ki yo coba lagu-lagu asepuh iki arepe nembang singkong keju. Yo ndak. Kok niku sepe, Mas. Mau mboten nggih. Derek Nggih. panjenengan, derek Nggih, panjenengan. Mbak Bila benjenengan nggadahi pamundutan Loh, mau. Oh iki anu mawon, larasipun derek pelok mon nggih. Nggih. Ngagem tembangipun Mas Mantos. Nggih. Napa, Mas? Aja digondeli. Nggih. Nah, pas. Nggih. Pas kali panjenengan. Dadi yuswa sak monten ku lak aja gondeli. Aja gondeli. Diculne ae cek larat. Nggih, kas diatur. Tapi monggo derek. Nah, nene. Cek bacot ini banguran. Aduh Mas, ini banguran. Neng pasar Cok tuku cipir, cok sama mamar, Dik. Piye, Mas? Saben ning di papan panggonku ya tetep kudu mbok kancani. Nah, ayo Mas, tetep tresno karo aku ya, Mas. Senajan aja digondeli nanging tetep tak gondeli. Ya kene. Yo. Yinang karo ngempot senduk. Janjine ora tenan jebule krewe andanding pojokan saben dielingke nanging sajake kok langgeng wae. Pulo wis bejaku ya Dik iya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rung ing atimu. Iwak cucuk diladahi karo becik bacot ini temperun. Aduh Mas, ini banguran. Neng pasar kok tuku cipir, jok samar yen rata pikir, aduh dek aja kuatir. Manuk nyagak kok mangku merak, pancen sengaja aja dijarak. Aduh Mas, sakit hatiku. Ono kadal kok ngombe oli, dan tak budal aja digondeli, aduh dek aja digondeli. Bangkat sang kembang kedele elane. Gelapin negeri kamre. Yen pancen dikarepake, ayo enggal aku terno mulih wae. Terima kasih, Nggih, Mas. Pak Yu, Mbak Yu, Mbak Yu, Mbak Yu. Siap. Nggih. Nih ganti nom-noman. Yuk, kanca-kanca sepate. Ayo, sepatnya. Cio. Berpacu dalam melodi. Awas. Oh, 1, 2, 3. Oh. Oh. Enak. Oh, jantenan Iya, iki. iya, iya. Wah, Oh, no. Anu menika krawitanipun paring asma napa Pak Dik? si perawan.